ana pamundutan sing akeh panyuwunan podang kuning karo caping gunung. Oh iya, saka parkiran, saka piyayi, saka Sinoman, ya. Karo panjenengan niki sing nyuwun caping gunung karo Pak Ratno iki pendak-pendak awake dhewe mayang mesti rawuh nek waton iso dijangka, ya. Mesti rawuh nonton tur mesti nyuwun caping gunung. Pak Ratno iki kegemarane caping gunung. Ya. Diaturke, Mak. Ya, Ting. Ya, jumeneng. Ya. Ki ana sing nyuwun caping gunung Gagrag Madura. Kula salah satu penggemar Mbak Anting. Ya. Kono kene kono ning kono. Nah. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pakde. Pakde sapa? Pakde Seno. Kowe iki bola-bali kok nyeluk kok ora gelem. Lah ra dikeki 100 kok. Hah? Ra dikeki 100. Hah, mbok wis. Mbok rasa akon kowe wong do ning anu aku ki rasa akon kowe nyeluk oke sing do nyeluk kok ndadak ragat 100. Iya. Ming perkara rong huruf kok 100. Kok rong huruf kuwi mau? Iya. Sakarem nyeluk Padhe arep nyeluk Simbah ya sakarem. Iya. Nembang, Ting. Apa? Caping gunung kok apa? Caping gunung Madura. Heeh. Niki mantenan apa, Pakde? Mantenan iki. Pak Ratno. Udu. Kurang ajar ora. Dadi rasa jenengan Pak Ratno mantenan. Pak Ratno mantenan sing ngijab anu ndhawuhke putra-putrine Pak Ratno, Mbak Fitri karo Mas Nikolas. Wah. Waduh, elok ya. Heeh. Iya, Pak. Ya nembang ya. Nembang. Ya yo gek nembang kok. Kok malah kaya wong pekok to kowe iki. Iya to. Ngejak omong bareng sauri ya iya Mbak yo nembang yo gek nembang wong sing takon nembang kowe kok kowe akon aku. Iya. Yo ge wis. Madari. Sa